Nggih wonten dawuh. Jenengmu, jeneng. Nun, jeneng. Oh, nami. Ayo. Karo nggonmu, omahmu ngendi? Negari kula. Lah, wis ge matur. Nun amit pasang kali mantabe tinebene ngilodoni demawing tawang tuwa. Menawi paduka sinuwun dangu kalian kula. Kula wingking saking negari Kandaswari. Negari Kandaswari. Nggih. Kula pun Prabu inggih menika Jaka Mardapa. Jaka Mardapa kasinggihan panjenengan ingkang lenggah wonten negari Kandaswari. Sanes. Lho. Lajeng kula menika andhanipun Kanjeng Koko Prabu inggih menika Sastra Mardapa. Kula pun Jaka utawi Jaya Mardapa. Oh, Rayinata. Nggih, Rayinata. Wingking saking negari Kandaswari. Sanes. Saking pundi? Saking Kandaswari. Koko Prabu. Iye. Mbok panjenengan mriki kula tak mriku. Lho kok kowe kene jalan piye? Kula sampun mboten saged matur kanthi swara menika sajaipun pancen nuwun sewu radi mboten mireng. Engko aku sing nyambung rembug. Oh inggih, inggih. Lajeng wigatosipun menapa dene paduka rawuh wonten negari Ndarawati? Iya, estunipun wale-wale menapa kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Inggih sampun kula tampi. Lan lampah kula wilujeng. Inggih. Syukur menawi mekaten kula nderek bingah. Menapa kepara saestu kula menika sowan dhateng negari Ndarawati. Inggih, mriki menika negari Ndarawati. Menawi ngaten panjenengan menika ingkang jejuluk Prabu Kresna. Inggih. Kula Prabu Kresna. Lho. Lah lajeng sampean sinten? Lah wonten dawuh, rungokke. Kowe mau takon negara Ndarawati ya kene iki negara Ndarawati. Kowe takon sing jeneng Prabu Kresna, asmane Prabu Kresna ngalih Ndarawati, kuwi sing jejuluk Prabu Kresna. Wah. Salah tampi, salah tampi. Inggih, inggih lajeng kersanipun menapa rawuh mriki? Ha inggih. Inggih. Estunipun anggen kula kekalangan Malaya ngideri jagat. Ngupadi wonten pundi denipun negari Ndarawati menika dinten samangke sampun pinanggih. Sampun pinanggih. Negari Ndarawati sampun pinanggih lan kula sampun kasempatan sowan Prabu Sri Bathara Kresna. Panjenengan? Inggih kula. Wah, edan. Persasat kejugrukan Wukir Sari